Anom Budaya. Mas Arif.
ose alo ose jadilane ana budaya alo ose alo ose piceki abang biru alo ose alo ose hari ini kita bertemu. Aku bisa ketemu kauntapake sliramu pamit aku pamitmu bali neng kuthamu. Kusumaning ati amung donga lan amung pamuji kutha ngayoja kang tansah kancani sepining rasa ati iki.
Dipakai dulu kacamatanya. Mundak ganteng. Anom budaya. Yuk. Ayo, yuk. Ayo. Pepet ki. Ayo. Seblak ki ya. Yuk, bondes. Supaya gelem arep tak dukonke ore ose ala ore ose
deres kok durung ngombe ombe nono banyu segara nyawang pantes dik tak melu duwe tak enteni yen kowe selo aduh sayang seribu sayang kapan-kapan anggone mulutan melebite jaluk pupune kapan lek aku keturutan bojo loro padha ayune osa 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 ijo-ijo aja diundui wong sing abang ora kurang-kurang sing di bojo ayo dirusui wong sing bujang biyen tau sayang ose ore ala ose ore Nure nure ulane sama dese cilik kok anune tawa Masa toh? yen to lirik dek sing kira-kira sing dilirik duweke kanca hose hore tak hose hore aku emoh sarung kalongan sing tak suwun sing abang biru terus aku emoh bojo colongan sing tak suwun sowan panggulu hose hose ala hose hose orang luyuro wong sing ijo lunture putih bujang maneh orang lunturo sing duwe bojo ora tau mulih hore hose ala hore hose yuk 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 aku punya anjing kecil ku beri nama Heli dia senang bermain-main sambil berlari-lari Heli ha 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 ayo kiri eksekutif Wes, jos, joy. Yo, yos. Awas, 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 awas. Ayo, lelet, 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 lelet. Ayo. Oh ya, iya. Oh ah, oh eh, oh ah, oh oh ah, oh ah, oh ah. Oh ah, oh ah, oh ah, oh ah, oh ah, oh eh, oh ah, oh ah, oh eh, oh ah, oh ah, oh eh, oh ah. Ayo, yo, yo, yo. Iya, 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 iya. Yos, yeay. Awas, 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 awas. Ayo yo yo. Iya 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 iya. Ayo yo yo yo. Say yo. Yos, yay. Yo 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 yo. Awas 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 awas. Soy yo.
ya anom budaya. Ayo Mas Adit, asik. Megat tresno to Mas Adit. Jangan menangis ya, jangan menangis. Putus cinta cari lagi, jangan menangis ya. Yen kelingan marang sliramu wong ayu, kaya rino cetro-cetrone atiku. Jaman biyen-biyene Adit katon opo, saikine Adit kuwi katon opo. Aja nangis lho, Dit. Ayo Mas Adit. Janjane iki mau salahe sapa? Kok nganti sliramu megatake tresno. Ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki ada putus cinta bareng Mas Adit. spesial buat Mas Adit. Ayo Mas Adit. Anom budaya bareng WN Audio Sound System. asik. Ade Busana, Leon Divo Makeup. Yen kelingan marang sliramu wong ayu, kaya rino cetro-cetrone atiku. Jaman biyen-biyene aku katon nopo, saikine aku iki katon nopo.
Kene tak tampanane sindene Sini. ya Arab. Sindene ya Arab. Aku juga mau loh. Oleh. Sudah Ya, Mas ya, ya, Adit. ya, ya. Sudah. Ya, Jangan aku harap- cidro-cidro lagi ya. Aku mau tanya info-info iki oleh neng di. Oleh neng di. Aku ya gelem cah. Heeh ya. Mau bar putus cinta saiki berarti kasmaran. Oh ngono. Heeh. Walah. Mas Adit sudah kasmaran belum? Cari aja di sini banyak tuh Mas Adit. Mau yang mana tinggal pilih. Mau yang mana boleh. tinggal pilih. Boleh. Yang penting jangan sama Bu RT ya. jangan ya Dek ya. Jangan ya Dit ya. Jangan ya Dit ya. Jangan sama Bu RT. Jangan. Nanti itu jadi adikmu. Haha. Semoga kanca anu budaya. Opo aku iki kasmaran dek. Ora doyan mangan opo meneh dolan. Pengen ku ketemu dirimu seorang. Duh wong ayu tanpa Terima kasih. nono rasa tresnoku. Apa panjenengan atimu kangmas. Aduh. Biar ngenerap itu rasane hatiku. Sampai aku kelingan dirimu. Duh, panas temenan rasa tresnaku. Kasmaran, Agawe ati tratapan kasmaran, salahmu kaya wong edan kasmaran. Lungguh cecerkan ya mantenan Muga-muga iki dadi kasunyakan. Ana budaya. Ada tari merosan. Ada di Mas Duda Beta, beta. Se he he Ayo Mas, ayo. Opo aku iki kasmaran dek. Ora doyan mangan. He, he. Opo meneh Ya, dolan.
budaya sang pelopor jaranan dan kreasi agawe sengsem kang para biarsi sentolong iku alamate ngayo Jakarta kang dadi papat tulungi kampus kondang kaloko ing Nusantara kang dipimpin dening Bapak Teguh Karyo Pak Lurah Pak Lurah. Pak Lurah. ayo yo Ayo yo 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 yo. yo yeay lelet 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 yo kondur say yo yes yo yuk hey yo ayo yo yuk 14 SCC seksi junjung Kicir-kicir ini lagunya lagu lama ya Tuhan dari Jakarta saya bernyanyi ya Tuhan memang sengaja buat menghibur hati yang lupa kondur yo yo yuk oi yo selamat rahayu say yuk
Iya. Salawat, salawat, salawat. Kondur, kondur. Yo, yo, yeay. Oh, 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 oh. Zee. Aduh, duh. Yo, yeay. Oh, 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 oh. Yo, sembuh. Iya. Tarik yo. Yeay. Oh, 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 oh. Selamat, selamat. Ngopo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara. Arep budaya. Sang ranggeng lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. Iki wis telanku pilihane aku dhewe sepurane yen gawe lara hati. Ayo. Ayo Mas Ayo Mas Arif. Arif. Panggilan buat dua temanten kekalih monggo. Mas. Panggilan dumateng manten kekalih semoga menika Tindak wonten salebeting arena pentas pikantuk salam saking Jadilan. Jadilan, Jadilan.
monggo. Kok sik Mas ke ucul-ucul. Ayo monggo Mas Ahmad Khairuddin dan Mbak Dwi Astuti monggo. Pikantuk salam saking Mas Arif Tole. Oh yo, sik Mas lagi katokan. Di menika amargi nembe ucul-ucul. Radi sabar sak wetawis. Ayo Mas nanti malam saja. Ayo yo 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 yo. Sik sabar. Dipercepat. Ayo yo yo yo. Iya. Iya. Selamat. Rahayu. Ayo Mas Dava. Iya. Selamat. Rahayu. Kondur. Iya. Yo, yay. Ayo yo. Sembuh. Iya. Ayo. Sabar. Iya. Bablas ke. Kondur sembuh. Ayo pulang. Ayo Dri. Andrian. Katon kudo. Semane tutur
prene Tansani jadilan Purwo Madya lan Wusana mugi mangi Basuki. Iya ayo Dri Soe ayo pulang iya
yo. Selamat ya. Kondur. Yo. Iya. Ayo Din. Yo, siap. Bu ya. Tarik yo. Kondur. Selamat. Zey. Iso ngedruk ya. Bubar. Anak budaya. Iya iyo. Edit pawang edit. Ayo tambah nono. Mengarep jaluk imbuh. Ayo yo.
selak sore yuk. Tambani mul. Yo, asik. Hei gila lakan apa tarir. Yo, tarik yo. Pisane. Resi. Yo. Yo, tarik yo. Sembuh. Bablas. Wah. Temeh cerak ramari-mari kondur. Yo. Apa iki, Kang? Apa iki? Ayo yo. Aduh. Asik. Iyo. Aduh. Mending aku. Tai. Ayo yo. Ayo yo. Bubuk bareng. Enggak ya, bobok tumpuk. Wes kondur sembuh. Tidak wae Mas, tidak. Lewat dhuwure, heeh. Ngono kuwi. Penting aja cengele. Nah, kuwi. Wis ngono wis. Nek ana dendam tersendiri nggon cengel ya oleh. Heeh. Nganti mak keretek. Keretek. Heeh. Ini jajan aku mau jajan. Yeay. Yo. Wis kepenaan yo. Wis dah, yang sudah boleh pulang. Wis. Sudah sembuh? Terima kasih. Jadilan wiwit purwa madya lan usana monggo sami jagi kaluri kabudayan seni tradisi bile wonten lepas supasita kula warga nyuwun pangaksama. Mekaten pementasan jadilan saking Anom Budaya.
Mbok bilih anggenipun kula sarobongan caos panglipur kathah kletak lentu saha kalepatan ingkang kirang nuju prana. Kula sak lombongan namung saged nyuwun lumunturing samudra sing paksami. Sugeng kondur, sugeng pamanggihan maneh wonten ing sanes wekdal. Sekali merdeka tetap